Apa iki saktenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Kang Mas rungokno tangisku becike kawalung saka uripku paribasan krangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu spesial buat Pak Kades yang ngasinan. Terima kasih loh Pak. Oh belum ding. Pumusing langsung Gendis Campur Sari. Gendis Campur Sari. Neng apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kan Mas rungokno becike kawalung saka uripku paribasan krangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu Gendis yo sarwo marem apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mantengke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara marang kahananmu Kang Mas
sing jawabke sliramu beda ti beda lambe Wis kadang rasaku kan mas rengok tangisku beci eko saka uripku kari basan krangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadang rasaku kan mas rungok tangisku beci eko saka uripku pari basang krangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu terima kasih Pak Tantri